Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini aku neng Taman Cangkesek. Di gini naik awan. Di neng taman yang ini. Di neng anu di kolam iwak koi. Gini kayak konco-konco nih dorong neng kono kayak dong lumpur neng kono kayak kayak aku harapin dulu iwak neng gini dulu iwak iwak iku wujud di wak kayak yuk oke neng gini kayak iwak ya tuh kayak iku wujud gede kuro-kuro ini ya enak nah santur udah ya wuih ini itu kuuu dikit-dikit kayak kan enggak yang sebelah kayak ya ur kuuu dikit-dikit kayak gila iwak itu enggak yang ini wuih kan gede-gede ini gini iwak dulu lho lho kami ini lho ini iwak ini hasil mancing yang gini iya gede-gede iwak ya dan keroyok gini-gini berarti dipakan nih udah dipakan nih mantap poh iwak ini gini kolamnya gitu pak ini nguyuh teh manu eh ngenteni iwak kayak an manu eh mau kuliah iwak apa ya nah ki aku dorong neng taman batu-batuan ini gila gini kayak gini ki tapi an ini ki tinggi foto-foto ya api nah gini neng batu-batu nih tapi komplit lah gini taman ini. Iya, selfie-selfie. Yo, bagus. Iki mung wit-witan kene iki modele. Yo. Kene kene ngene sejuk-sejuk wae. Ya guys, teman-teman sing pengen liburan, beli hiburan iki nang Cangkesek ngene ya. Ngene iki. Di tempatnya. Nah, kene yuk banget iki kene. Ini sorbet ini pokoknya geser selfie-selfie lah pokoknya ini gini ini gini so ini yang Taman CKS nah ini bodoh lese-lese golek ngen lungguh iki wong lempoh-lempoh iki. Iki dan semper izan. Nah, iki apa tinggi linggo cah cilik lho ning kene. Oke, tamane. Yang ngene iki. Awas nyemplung. CKS. Iki. Ning kene ya rame wong. Ning kene share foto-foto ya kena. Gila. Wong kumpulan wong Blitar. Wes, wes iki pokoke ning kene mlumpuk iki. Wong ngepluk wonge. Pak ning kene. Ki adik-adik do makan iwak. Dan iwak ya, mawi apik. Ih. Gede-gede. Yo. Ning kene tamane apik-apik. Iwak ya, dan wo. Jadi pakan ini mau nengah ya itu luwe pak ya ki pak koi iwak mas pak ya oh gede gede ya main lihat dulu ke samping ini sih
Nang kene yo wong e akeh cah Indonesiane. Iki. Nang taman kene. Iki ndelok yo apa iki? Mau ndelok iwak ya nang kene. Iki nang kene wong padha ngisis. Iki mbae makan iwak iki. Iki mbae. Iwak ini kene gede gedean, Lan. Iki. Gede gede. Manuke barang nunggoni ning kene. Jan mantep ning kene. Iki lek sir dorong-dorong ning kene ya enak kene tempatnya. Nggih. Duduk-duduk di sini. Oke. Ini ya yuk. Yang sor kayu, wit-witan. Oke. Gini yang gini. Oke, gini yang dorong-dorong. Di latihan. Barang apa ini? Oke, wong. Ini yang gini. Gini mantep lah. Yuk. Sejuk. Tamane ana watu-watuane iki. Wene kene adem kene.